Srengenge wis ngliwang mengulon. Ewa semono Kangdi durung karep mandheg saka anggone macul tegalane Pak Paryo. Arep leren krasa tanggung, wong mung kari kurang 10 depo pesagi. Karepe yen wis kelar kabeh nembe ngasu, banjir wisuh murak bontote arupa sego janganan kang digawani dening Bu Karyo, juragane wedok. Mesisan karo nindakake salat zuhur ing panggonan kang wis sumadya, senajan mung arupa gubuk cilik ing pategalan. Sawise anggone macul rampung, Kangdi enggal-enggal nuju menyang tuk kang miline sakgulune gendul bir ing sacedhake Kali Lampir, tlatah Plantungan. Plantungan mono arane kutha kecamatan ing Kabupaten Kendal, iring kidul kulon. Minangka tapel wates antarane Kabupaten Kendal lan Kabupaten Batang. Dek semono ing desa Wonodadi Plantungan kondang asile jeruk keprok. Uga ana klinik mligi kanggo lelara kusta. Sarta lembaga pemasyarakatan kanggo bocah-bocah umuran SD SMP. Sabubare gestop taun 2005, lembaga pemasyarakatan mau kanggo ngunjara tahanan politik wanita. Sawise resik-resik awak ing tuk sacedhake pategalan mau, Kangdi banjur nindakake salat zuhur lan sabanjure mbukak bontote, mangan, telap-telep sajak nikmat banget. Kangdi kuwi umur-umurane 20 tahunan, asale saka desa ing antarane Kecamatan Limpung lan Kecamatan Tersono, Batang. Wis sawetara taun ngenger ing daleme Pak Paryo. Dening Pak Paryo ora dianggep wong liya. Kepara malah kaya batihe dhewe, hingga dipercaya nggarap lemah pategalane kang dununge cedhak Kali Lampir. Tanpa upah wulanan, angger wis dicabdong pangane lan kebutuhan sadina-dinane, Kangdi wis trima. Kangdi wonge sregep, kaya ora duwe kesel. Yen pinuju nggarap pategalan, mulihe nganti surup. Anggone ngenger ana ing daleme Pak Karyo wis sawetara taun. Lan saksuwene iku durung duwe krentek omah-omah. Jagat terus mubeng. Dina ganti wulan, wulan ganti taun. Dina Kemis wagi nalika Kangdi arep salat zuhur kaya biasane, rumangsane awake kok krasa adem, ces-cesan. Kamangka ora mendung lan ora grimis. Rampung salat, capet-capet dheweke krungu suarane bocah wadon lagi ura-ura lagu ngalamuning ati. Bareng suara ura-ura wis rampung, swasana bali tintrim. Nanging banjur ana gondo wangi. Kangdi gumun. Ing atase pategalan adoh omah, adoh wong, adoh lonceng cedhak celeng, adoh ratu cedhak watu. Kono penyanyi suarane apik, isih ditambah gandane wangi. Mengko ki ana demit sapa menyang pategalane Pak Paryo. Kangdi ora ngandel. Wong wancine isih awan, tur pategalane resik kok ketepan demit. Apa ana demit kang manggon ana wit duren cilik kae? Kangdi mikir-mikir karo mangan turahan sego sarapan mau kang pancen jarak digawa menyang pategalan. Sawise ngaso sawetara karo liyer-liyer ngantuk, Kangdi kaget jalaran diaruh-aruhi bocah wadon
ayu banget. Kulite kuning nemu giring, rambutnya diure, eseme ngujiwat, katon untune miji timun. Kang, wong dikancani kok teklak-tekluk. Wegah apa piye yen tak kancani? Ujare. Tangdi geragapan, bareng weruh ana bocah ayune dipek dhewe. Banjir mucek-mucek mripate karo nyawang tanpa kedhep. Ora to, kok malah bingung? Kudune ra dimanggakake, ora kok malah dinengake. Nek ngono aku tak mulih wae ya. Muni ngono karo muter awake arep lunga. Kangdi kelabaan nyandet. Nggih mboten ngaten Ndara Putri. Tiyang kula taksih mikir, jenengan niku sinten? Napa putrane Ndara Seten? Napa priyayi saking negari? Monggo to, menawi kersa jumeneng wonten mriki. Kula pados panggenan ingkang radi linduk. Bocah wedok mau ora sida nglungani, malah kandha meneh. Ya aja ngono to, Kang. Sampeyan rak Kang Rusdi saka desa kono to? Tangdi gumun. Kok bocah mau ngerti jeneng lan pener desa asale. Mulane agi-agi kandha. Nggih leres Ndara. Kok ndika pirsa nami kula. Kosok wangsulipun kula babar pisan nembe sumerep panjenengan Ndara. Ya ditepungake wae, Kang. Jenengku Retno. Jangkepe Retno Rudatin. Saka etan kono. Ora adoh karo lemah sing kok garap iku. Ora usah basan binasan, Kang. Wong aku dudu anake penggede. Apa maneh anak ratu. Aja nyebut aku Ndara. Cukup ngundang Adi apa Di ngono wae, Kang. Wong loro banjur salaman. Kang Rusdi semu ora ngandel. Retno gelem salaman karo dheweke. Witikna kepriye? Tangane Retno alus lumer kaya sungsate karo tangane kang alus kulit duren. Ya wis to Di, yen kowe ora gelem tak basani. Nanging sarehne panggonane ana kene, dadi si Kakang ora bisa nampa tekamu kanthi pakurmatan apa mestine. Ora dadi apa, Kang? Aku wis rumangsa bungah bisa cecedhakan karo Kakang. Wangsulane Retno Rudatin karo sajak aleman. Kang Di rada bingung. Bocah ayu-ayu kok jenenge Rudatin. Mongko sak ngertine Rudatin kuwi tegese susah. Rudatin kondo apa benere yen dheweke seneng karo Kang Rusdi. Nanging dipalangi dening kakange. Kakangku jenenge Darso. Wonge gedhe dhuwur tur rasa. Mau nembe menyang kutha. Mulane aku rengeng-rengeng lagu ngalamuning ati. Lantek aku mrene bot-abote aku tresno kampi sampeyan, Kang. Wis ora perlu kuwatir, Di. Yen pancen awake dhewe ginaris dadi jodoh, kakangmu mengko rak nglenggono dhewe. Kang Darso kuwi watake kaya Baladewa, Kang, brangasan. Mengko nek banjur nantang sampeyan njaluk medu wuleting kulit atau sing balung apa sampeyan saguh. Ya muga-muga ora nganti gelut. Nanging upama kudu gelut aku ya wani. Ngeboti kowe, Di. Sawise sapetemon sawetara, Retno Rudatin banjur pamit bali menyang omahe. Nanging aneh, saka rumangsane Kang Di, omahe kenyok iku wujud gedung cekli. Sabanjure saben dina Kemis wage Kang Di ditemoni Retno.
Wong loro wis ora bisa pisah lan lengket kaya prangko. Lungguhe rapet, kekarone wis sarujuk arep mangun bali wisma. Ing dina candhake Kangdi ditekani wong lanang gedhe dhuwur. Mung nganggo kathok kolor, kulite ireng simbar dodo. Tanpa babibu, Kang Rusdi ditamani kepelane karo kondo banter. Iki rasakno. Kowe wis kumawani sesandingan karo adikku. Senadyan wong desa, ewetine Kang Rusdi tau sinau ulah kanuragan. Mula kanthi naluri kaprayitnane dheweke nggiwar sithik amarga krasa ana angin ing sacedhake pilingane. Kangdi wis ora kesamaran meneh. Pawongan iki mesti Darsa, kakange Retna Rudatin. Ngrumangsani yen kalah gedhe lan kalah dhuwur, Kangdi nuli matek aji Bandung Bandawasa lan gelap ngampar bebarengan. Ora lali ngucapake donga kanggo ngadepi lelembut klebu gendruwo. Kutaman donga lan aji jaya kawijayan, Darsa ngaku kalah. Retna Rudatin dipasrahake pisan dadi bojone lan diwengku sing temen lan sing apik. Sawise Darsa lunga, Retna Rudatin gegancangan teka lan ngarasi Kangdi kanthi kebak katresnan. Ora peduli, Kangdi glubrut lemah lan adus keringet. Sawise Kangdi omah-omah karo Retna Rudatin ing alam liya, ana owah-owahan tumrap kahanan sak dina-dinane. Saka panyawange Pak Karya sak kaluwarga, uga tangga teparone, Kangdi asring sok caturan dhewe karo tangane seraweyan. Kaya lumrahe wong yen lagi kepethuk kancane apa kenalane. Kejaba saka iku, kamare Kangdi saiki asring diresiki. Saben dina Kemis Wage, Kangdi nganggo minyak wangi. Sing gumunake meneh yen malem Jemuwah Kliwon utawa Selasa Kliwon. Ing jero kamar kuwi kaya ana suarane wong caturan lan kadang kala kaya wong lagi posah pasihan. Nanging dening Pak Karya sagotrah, bab mau ora ditakokake marang Kangdi. Sing baku nyambut gawene ajeg sregep lan ora nate nglirwakake tanggung jawabe. Malah Kangdi nate pamit menyang kutha Pekalongan. Jaman semono kendaraan durung pojo-pojo kaya saiki. Nanging Kangdi bisa langsung mulih lan nyatane uga nggawa oleh-oleh. Klebu bakal klambi corek batik. Bareng wis mlaku sawetara taun, Kangdi pinter ngramal. Senajan mung winates ana ing pasrawungan padinan. Nalika wis umur 40 taun, Kangdi pamit marang Pak Taryo. Yen wis rumangsa kesel, arep mulih menyang desane. Pak Taryo mbeda, "Apa arep rabi?" Kangdi guyu karo mangsuli, "Mboten kok, Pak." Kanggone sing ora ngerti, Kangdi muno isih bujang, nanging akeh sing percaya yen yektine dheweke wis omah-omah karo wewe. Apa meneh yen krungu ceritane nalika gelut karo gendruwo kae. Nalika Kangdi nandang lara sawetara taun sawise mulih menyang desane, nate kandha marang keluargane yen sak wanci-wanci ditimbali dening Gusti Allah supaya jisime dikubur ing panggonan antarane kali kang cawang loro. Busana Kangdi tinggal donya umur 48 taun.
lan jisime sida dikubur ing panggonan antara kali kang cawang loro ing desane. Jumbuh karo panjaluke. Nanti kang ditinggal donya isih gembol wewadi kang durung bisa kawiyak, yaiku kepriye lelakone Retno Rudatin. Ora ana kang ngerti. Klebu keluarganya Pak Aryo kang dingengeri kanthi puluhan taun lawase. Donya pancen kebak wewadi.